Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minal musaddiqin al-awliya'ih. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad khatami anbiya'ih wa sayyidi rusulih wa ala alih wa ashabih wa man tabi'um bi ihsanin ila yaumi liqa'ih amma ba'd. Al-mukarramun al-mukarramat hadirin hadirat rahimakumullah, khususipun engkang kula hormati para masyayikh, para habaib, ikhwan akhawat fil masyrab, utaminipun malih guru kula Hadratu Syekh Ramo Kiai Hilmi Ahmad Basyaiban ingkang rawuh sareng kita sedaya enten menika, mugi-mugi beliau dipun paring sihah tau umur dening Allah Subhanahu wa taala. Para a'immah khususia hadir niki Rama Yai Bushro, mangkaten ugi mugi-mugi beliau dipun paring sihah wal afiyah tul umur, saketo nyarengi kita sedaya ing dalem nerasaken peninggalan-peninggalan wadifah-wadifah saking guru kita Hadratu Syekh Rama Kiai Ahmad Asrari Al-Syaki, amin ya rabbal alamin. Ugi ingkang kula hormati para pengurus takmir Masjid Nurul Huda, ingkang kula hormati pengurus RW, pengurus RT, sedaya masyarakat Kampung Krengsengan. Loh, hah? Oh, Kerembangan. Gak bahaya ta. Wong desene wong gak dirubah-rubah lah. Sing salah sing nulis Krengsengan. Iki berarti sekoe Krengseng kok iki. Krem. Ah, sepora tak langkung ben iki mbang obah. King troe kegelek sampean. Setuju masyarakat desa Krembangan Masegit. Masegit, nah, Masegit ini kan bahasa kuno. Aslinya pun masjid cangreng lambok Masegit. Berarti kentok ini kering kuno sedaya. Alhamdulillah sedaya nah masyarakat Kampung Krembangan Masegit saya sangat badan kaulah akhormati. Sak jani kula niki ya lebih enak bahasa Madura. Ketularan jenengan kula bahasa Madura niki. Tapi nek kula bahasa Madura terus insyaallah tiang Jawi misu-misu teng kula jangkrik, kiai nek gak ngerteni ngono. Nggih, Bu. Leres. Napa kula niki ngaji napa mangan mawon? Dah. Ngaji napa mangan? Ma. Loh, mangan. Ya wis nek ngono imbang, ngajine 10 menit. Soale sing ngundang niku ngapunten Ustaz. Sing ngundang niku asmane sinten nggih? Al Mukarrom Romo Kiai Ali Wafa. Niku ngundang kula niku Pak mboten kangge ngaji. Cak, sampean teko nang omah, manakipan. Manakipan nyela-nyelani antara lanang wedok. Bener. Nak manakip nyela-nyelani ngoten. Alhamdulillah. Lha untuk king riki ada informasi kula kenging ngaji. Ini offset niki. Endi wong ya? Kok melayu? Ah, gak beres iki. Nggih pun keranten makaten iki kula ngawasi 10 menit mawon nggih. Ya alhamdulillah.
Syukur dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula sengaja boten lungguh kursi niki. Soale ustaz pau gak gelem lungguh, wedi suul adab kula. Jadi terpaksalah saya berdiri walaupun ya rodok kesel-kesel dikit gak apa-apa. Sing penting panitia ngresakno dhewe, ngerteni dhewe ya gawekno susu soda. Nek gak ono susu sodane ya jahe, teh, jahe. Nah niki wong pancene kiyaine gak sampai dadi kiai. Ustaz e gak tutuk, akhire sing roto-noto niki lho awak dhewe. Coba Habib sing ngaji diroyok kursi niki. Sing majukno sing mundurno lah padang awak dhewe, mundurno dhewe, majukno dhewe. Inna lillah wa inna ilaihi. Tahun-tahun mana ya cok ngundang aku ya, mentak santai teman panitia mau. Lo ya muncul lagi. Subhanallah pun, kula syukur datang ngersanipun Allah setunggal mawon. Nek disyukuri kabeh nikmate Gusti Allah niku rasaket. Subhanaka la nuhsi sanaan. Niki Rasulullah, kanjingku kanjing Nabi Muhammad lho gak iso syukur kados syukure Gusti Allah dateng datipun kiyambak. Lah kula malih kalian jenengan namung setunggal mawon nikmate Gusti Allah ingkang kedah kita sedaya nyukuri. Napa niku? Ba'dul ulama as-sufiyah niku ndawuhaken wonten ing syarahipun kitab Hikam. Nggih, teng riko Ba'dus Sufiyah ndawuh mekaten. Idza aradallahu bi'abdin khaira ja'alahu minal musaddiqina liawliyaihi. Alhamdulillah. Masyarakat kerembangan masegit ugi konco-konco jamaah al-khidmah ikhwan akhawat niki alhamdulillah sampun dipun pilih dening Gusti Allah. Kula nek basa Jawa sampean ngerti, Pak. Cak kancane Madura paham ki? Alhamdulillah. Bu, menawi basa Jawi reng Madura paham? Menawi cak Madura kuwi? Paham. Hah? Lo paham. Aning paham. Sampun dipun pilih dening Allah Subhanahu wa taala. Kula kali panjenengan sedaya sanak turun kula mugi-mugi dipilih sedaya dening Gusti Allah dadi umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang manaipun dibuka malih dening Gusti Allah percados percaya nek walinipun Gusti Allah niku wonten. Lah kok saged di antara bangsa kita Indonesia. Nggih. Niku nggih tasih wonten. Tiang-tiang niku boten percaya anane waline Gusti Allah. Dianggep umat Nabi Muhammad iku padha kabeh. Gak ono HPP, gak ono kiyaine, gak ono waline, pokoke padha kabeh. Kabeh dipanggil Bapak wis. Ki alhamdulillah. Kula kali panjenengan sedaya dipun kersakaken dening Gusti Allah rawuh teng mriki niki mergi percaya dening walinipun Gusti Allah. Lah tiyang percados dhateng para wali niku termasuk pintu-pintune untuk menjadikan orang yang salihin, salihat, salimin, salimat. Mugi-mugi termasuk min ahlil jan. Amin ya rabbal. Niki yang kedah kita pertahankan, kita syukuri. Kula panjenengan percaya datang wontenipun wali. Sampai-sampai alhamdulillah bukan sekedar percados tapi cinta. Bukan sekedar cinta tapi nderekaken majelisipun. Alhamdulillah. Kula mboten lami niki.
Kunci pengaosan niki namung setunggal. Alhamdulillah kula ugi panjenengan remen seneng saged nderek nderek. Napa manfaatin nderek-nderek para wali niku kin lahir niku. Nek kula lali sampean elingno. Nggih. Alhamdulillah malih kula kali panjenengan niku umur kula kali jenengan niki dipun dawakaken ngantos sampai melebu datang bulan ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu. Bulan napa? Alhamdulillah sak menika mang sak dalu niki sampun tanggal kalih bulan Rajab. Kula yakin datang panjenengan sedaya sing hadir niki sedaya kala wingi sampun sami-sami maos doa al-maksur saking ngersani Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Artosipun napa ya Allah? Panjenengan tambah kesaenan kagem dalem saanak turun dalem ya Allah ngantos dinten kiamat. Langkung-langkung ing dalem melebet bulan Rajab ugi mangke panjenengan tambah barokah kesaenan malih ngantos bulan Sya'ban. Mugi-mugi panjenengan umur kita niki ya Allah sampai akan melebet datang bulan Ramadan. Alhamdulillah. Ibu, kalau wau poso napa mboten? Alhamdulillah kula mboten. Sampean poso? Nggih, sampean poso kula nyuwun barokah panjenengan. Mugi-mugi kula barokah panjenengan saged melepet datang dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh nderek riwayat Anas bin Malik radhiyallahu an dawuhipun Kanjeng Nabi inna fil jannati nahrun yuqalu lahu Rajab. Wonten ing swarganipun Gusti Allah niku badhe songai. Nah, nika kudu cak Madura. Mun cak jawabane semu repot. Wonten lepen lho. Mun songai. Lepen. Leke. Napa boleh? Kali, bengawan. Inna fil jannah nahrun yuqalu Rajab. Bada edalem swarga pon Gusti Allah niku wonten sungai. Asmanipun sungai niku sungai Rajab. Yang ring Madura sungai Rajab. Sungai Rajab niku kacake pon Kanjeng Nabi asyaddu bayadan minal laban. Potena nikah langalai potena sosoh. Bene sosoh napa? Susu. Wah. Repot nika. Jahil sampean pin bahaya tak bahaya tah? Bahaya. Engki langalai potena aing susu bene sosoh. Itu aku lo nak untuk lak ngerti sosok paling ngerti sosok nembe ide je. Ab asyaddu bayadun minal laban wa ahla minal asal, lebih manis daripada matu. Lo nikah aingah sungai Rajab. Dawuh pun Kanjeng Nabi, dawuh pun Rasulullah, man soma yauman fi paserah sinten kemawon ngersakno poso sedina wae ing dalem bulan Rajab. Dawuhipun Rasulullah sakahullah min dalikan nahar. Pagi bekal pada nginum paserah oreng siapa sah saare saos e dalem bulan Rajab. Lha ekoleh laku mola moga-moga bisa apa sah. Lo ikole legu, pola legu boleh. Sepenting di dalam bulan Rajab senajan satu hari ngereng apa sah. Atirakat nyokon maufirna Allah Subhanahu
wa ta'ala malar mandar mugi-mugi kula panjenengan sedaya saanak-anak turun dipun gampilaken dening Allah puasa senajan sedina bulan Rajab. Amin ya rabbal alamin. Pun nek diterusaken hadis niku suwe ana maneh nek sampean poso maneh pitung dino hulikot ekonci abwa bujahannam. Mun kula kalian jenengan poso sampai pitung dino pintu ni neraka niku gak oleh dileboni kula kalian jenengan. Hulikot abwa buljan abwa bujahannam. Nek sampean poso wolung dino pintu ni swarga kabeh sing wolu niku dibuka kabeh mlebu teko diwai monggo. Alhamdulillah. Nek sampean poso 18 dino, masyaallah. Nggih. Abdallah. Abdalat ubdilat sayyiatu hasanat. Sing elek-elek awon-awon prilaku kula dosa kula panjenengan sedaya dipun gantos kesaenan dening Gusti Allah. Muga-muga wis aja 18 dino abot. Muga-muga sedina wae. Wau poso, Dik. Alhamdulillah santri pondok. Njenengan ji. Alhamdulillah ji. Alhamdulillah enggak. Alhamdulillah. Moga-moga leku bisa apa sah. Leku kilo bisa pola na minggu. Senin pola bi. Etoro akine apa sah Senin. Kemes amin ya Rabbal. Barokah pun majlis mugi-mugi kita dipun gampilaken dening Gusti Allah. Amin ya Rabbal. Pun singkat kemawon kula janji. Apa sih manfaate melok-melok ngetutno amalia para wali niku apa sih gunane? Pun gampil niku. Si. Jame kalih susi. Kurang 5 menit. 5 menit engkas Pak nggih sanggep. Mboten kesusu, kesosok, sepenting lo ketokot. Pun butuh kulo kalian jenengan. Apa osih umat Nabi Muhammad, nopo osih kanjing Nabi Muhammad, niku kon sik ndamel warosah, sik ndamel ahli waris, al ulama warosatul, ulama niku penerus kanjing Nabi. Nopo malih al ulama as-sufiyah min awliya illah. Niku sing angsal waris-waris songko kanjing Nabi secara khusus. Lah nopo kula kalin jenengan kon dipun anjuraken dening para ulama, para wali niku ayo sing seneng melok-melok lampah-lampahinipun para wali-walinipun Gusti Allah. Ngantos-ngantos Hadratus Syekh Romo Ki Ahmad Asrar ya Al Ishaqi ndamel jamaah al khidmah niku wonten napa. Lah wong Yai Asrar niku sakjane ya wis gak butuh. Wong beliau niku sampun lenggah nang makom wilayah. Mbah Yai Asrar sedayaipun para aulia illah niku wis gak butuh kumpul-kumpul dikir kados makaten. Kok saged? Merga napa? Atininipun nafasipun sampun isi zikir teng Gusti. Lah napa para wali niku tok sing ngadangkat mekaten niki merga nuntun ngajak kula panjenengan supados nderek-nderekno. Manfaate napa? Ya besok kula panjenengan nek pancen muncul saka mahabbah cinta rindu mutabaah insyaallah besok bakal dipun panggihi wonten ing mahsyar. Amin ya rabbal. Mekaten niku wonten dalil to Pak. Wong sakniki ne gak ana dalil aja ngarang lho yo. Ngoten. Wong sakniku bahaya to niki Ustaz Ridwan bahaya ta. Pokoke bahasa bahaya ni bahaya ta. Wis pokoke sampean amin yo. Lah mongko sak kersa. Pun dawuhipun Gusti Allah sebagai menguatahkan datang kita sedaya, apa sih gunane kumpul ngeten? Gusti Allah dawuh walladzina aman, orang-orang yang sukses. Ngapunten tafsiripun rodok nyeleneh. Tiang-tiang engkang sukses
menghantar keimanannya ngantos sedonipun husnul khotimah. Niki yang dipun maksud walladzina amanu, orang-orang yang sukses menjaga imannya kekal wonten sak lebetipun manah ngantos sedonipun la ilaha il mangkola fi akhir umrihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini orang-orang yang sukses, para awliya illah, sukses mengantarkan dirinya, mengantarkan imannya, mengantar sampai jadi wong sing husnul khotimah. Lajeng pilih sampun wali-wali nipun Gusti Allah niku sampun jadi wong tiang ingkang sukses, tiang ingkang husnul khotimah melalui amal-amal ibadanipun, melalui wiritan-wiritanipun, melalui wadifah-wadifahipun. Lajeng wattaba'at hum durriyatuhum bi imanin, kulo kalian jenengan nderek wattaba'at hum, nderek akan datang tiang-tiang ingkang sukses imani kolo wau durriyatuhum. Ngapunten ustad, kulo niki senes turune wali, kulo niki mboten enten hubungan kalian Mbah Yasrori, kulo mboten enten hubungan kalian Mbah Sunan Ngampel. Gih, jangan kecil hati. Ada seorang ulama besar menafsiri dari dawuhipun Gusti Allah, ku amfusakum wa ahlikum naro, Al-Imam Al-Qashani dalam kitab Ruhul Bayan wonten ngriku nafsiri yang dipun maksud al-haqiqatu fil ahli alladhi bainahu wa bainah bainal ladhi wa bainahu ta'allukun iskiyun. Ada hubungan rindu, ada hubungan cinta dengan wali-walinya Allah. Alhamdulillah, kulo kalian jenengan rawuh saking pundi-pundi niki, masyarakat Kerembangan Masekit gelem abad akimanakib margane cinta da Hadratu Syekh Romo Ki Ahmad Asrori, margane cinta lebur da Sayyidina Syekh Muhammad Usman Al-Is, margane lebur percaya da badan wallina Allah subhanahu langkong-langkong sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Wattaba'athum durriyatuhum, norok uleban panjenengan dak jemaah, dak majlisah, dak amalian, dak wiridah wali-wali sampun jelas husnul khotimah. Ditangletaken kali tiang ustad sampean iki lho kok wani ngomong koyok ngono iki dalil ndi? Wis percaya yakin tah omong sampean sing ngomong wau husnul khotimah, husnul khotimah apa buktine nek wong ku pancen mati husnul khotimah? Alhamdulillah, kula rumiyin niku nate ngaji ambek lari pondok niki lho, ngaji wonten kitab Maqsadul Asna fi Syarhi Asmaul Husna, teng mriku wonten dawuh Al Imam Al Ghazali dawaken, idza amata syahwatahu fi hayatih ahasha ba'da mamatih. Sopo wae wong iku ing dalem urip gesangipun mampu mengalahkan nafsu-nafsunya, mengalahkan hawa nafsunya, maka orang itu dijamin asha ba'da mamatih, urip sebutane urip wonten alamku. Nggih, sampean percaya nembeden Mbah Sunan Ampel iku pinten atus tahun? Kholnya Mbah Sunan Ampel khol yang keberapa? 600 sekian. Ya, sampai saat ini nama Raden Rahmat Sunan Ampel, nama Raden Zainal Ainul Yakin Sunan Giri tidak pernah lepas dari ingatan kita umat manusia. Berarti dawuhipun Imam Ghazali asya ba'da mamati, hidup setelah beliau meninggal. Ini bukti kalau orang mampu menghantar imannya sampai dibawa husnul. Kula kalin jenengan ningali sing ajeng parek-parek niki Mbah Romo Ahmad Asrori,
Mazur kubur dipun ziaroi, makamipun Hadratus Syekh niku dipun ziaro. Nah nggih, kira-kira nek kula kaleng jenengan wafat, kira-kira ono tah sing ziaro jaluk barokah nang kula? Ayo ziaro nang makame Mbah Wahdi ngono ka ono. Nggih, gak ono. Paling yo anakku dhewe iku setahun pisan. Nek ketemu matok-patoki. Nggih to? Mari ki patok ditinggal mbek sampeyan, nggih nyancang wedhus mbek wong, ilang kabeh. Lah niku naudzubillah, summa naudzu. Lah nek wonten para walinipun Gusti Allah ba'da wafati mazur asha ba'da mamati, ini yadullu ala husnil khatimah. Lah kula kalih jenengan monggo nderek-nderekaken. Wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin, apa sing dadi lampah-lampanipun para wali niku, napa sing dadi kesenengan majelis-majelisipun wali niku, ayo kula kalih jenengan nderek-nderek. Tujuane napa? Nitipno awak kula jenengan sanak pitung. Mugi-mugi sesuk nek kula sampun wancenipun timbali Gusti Allah, mugi-mugi rawuhi rafiqul a'la, teman yang mulia di hadapan Allah Subhanahu. Allahumma ar-rafiqul a'la niku dungane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mun lali nang keluargane sing ditimbali Allah, Allahumma rafiqul a'la, sinten rafiqul malaikat jib. Lah nek kula rafiqul a'la sinten? Guru-guru kula panjenengan sedaya bakal ndampingi nuntun jaga ruh kula, ojo sampai enggak nyebut asmane Gusti Allah. Innan nazza fis sakarat. Nggih, mugi-mugi nggih kula saged istiqomah. Lah nek pun kula kalen jenengan istiqomah mamelok dawuhipun Gusti Allah napa? Alhaqna bihim dzurriyyatahum. Alhaqna, bakal dipertemukan kita oleh Allah. Aku pertemukan mereka dengan anak cucu, anak cucunya, pengikut pengikutnya besok di mahsyar. Amin ya rabbal. Menapa malih umat Kanjeng Nabi Muhammad, umat Kanjeng Nabi Muhammad besok di mahsyar niku wonten setengahipun riwayat hadis, Kanjeng Nabi niku besok teng mahsyar setengah poyang-payangnya ahwal yaumil kiamah. Kanjeng Nabi ini sujud, wa ba'da sujud Kanjeng Nabi berdiri, cuma Kanjeng Nabi melihat ke kanan, ke kiri, ke depan, ke belakang. Akhir Kanjeng Nabi niku matur nang sahabat, kabeh nduk kelilingku iki alhamdulillah umat-umatku kabeh. Sahabat matur, "Hai Rasul, sampean kok saged membedakan sekian ratus miliar umat manusia, kok saged niti wong niku umat sampean?" "Iya, umatku iku ana tandane." Apa tandane Kanjeng Nabi? Asaris sujud mukae padhang. Tangane mulai lengan cengkol. Cengkol ini enggak panjang ning jebegi. Sikut padhang. Kekel sampai ke sokoh pat. Napa sih dadi iki padhang? Tanda lain barokah aengku. Aengku utuh. Tanda-tanda umatku itu besok diantara sekian miliar umat manusia wis ketok mukae padang, tangannya padang, sikil padang, dan terus ada riwayat lain semua umat Nabi Muhammad ini dikelilingi nur. Nah, mundur nur ini ngelilingi kula kalih jenengan. Iku lho umatku, iku lho umat. Alhamdulillah malar mandher kula bi sampean barokana cinta praja jeda walih sering awu. Sering awu senajan lo pati sering ngabajeng. Halo. Hai. Pokong lah awu bajeng ngedegi. Nah, bilebi malam pak. Pokol situng sampan tangih cukup me awu duk cak yang kemedok. Halo bu. Pokok enang ceding masih adem pokok awu duk. Nawa itu wudhu, tetetetetet. Mpun maria wudhu, lejaki ongga ke sejadah. Longga dekat sebeg. Letoju ekor sejak rokok boleh. Lumayan daripada lo awu. Insya Allah asarul wudhu. Aing wudhu. Pakik nang masyar tetipuk dah. Mpun kulebik sampean umat Kanjeng
Nabi. Alhamdulillah telahir kula kalih panjenengan niku merga seneng nang manakipan besok nduk mahsar epangki sareng Mbah Yasrori. Epangki sareng Syekh Sidin Syekh Muhammad Utsman Al Ishaqi, epangki sareng Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Sapa beng kula yai tukang norok manakip Ahmil Abu Wajem. Mangkana syarat nasing manakip nikah cepon ke busro dari yai sepolam be potuh berdoa. Nah, tadi sampean mun ade nasing manakip mun ade aja mah protes tuan rumah. Karena setitikan depaki nang mahsan bau a ajam metok bau ajam sih. Balok teman manakip beda. Oh, punten yai manakip kengakane baru. Balok sa. Dangi malar manter pagi epangki sareng hadratus syekh al haq nabihim durri epangki sareng para aulia illah mugi-mugi kula panjenengan sedaya saanak turun besok diakoni kali hadratus syekh dipun kenalaken kali Mbah Romo Muhammad Utsman Al Ishaqi dipun tepakaken kali Sultanil Aulia Syekh Abdul Qadir Al Ji amin ya rabbal. Mugi-mugi Kanjeng Syekh Sultan ngerso ngajak kula panjenengan sedaya kepanggih Rasulullah Muhammad sallallahu diajak sarang-sarang mlebet datang swarganipun Allah. Amin ya rabbal. Kula kinten cekap semanten murgi gak ono ngunjuke. Nggih, makaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.